Percil adalah pelawak anak kodok. Namun sebenarnya dia adalah CEO golek rondo. Kormangsaku wes Sosis, Mas. Wow. Pak, apik lho Pak, senane sosis. Urung. Nyapa sudah ku cari beberapa ribu tahun, ternyata kamu di sini Avatar Eng. Tidak. Ayo, ayo nyanyi. Nembang, Mbak. Iyo. Semakin menyala. Ora minor kuwi. Izin sama bos. Iki lho. New budaya Jawa masuk di Kundang Jawa Timur. Tak Percil CS, tak Sentem, monggo, yo. Sepote Mas. Dia sebenarnya seorang CEO yang menyamar sebagai pelawak. Mandek. Pop. Menurut sebagian orang, tak Percil adalah pelawak anak kodok. Namun sebenarnya dia adalah CEO golek rondo. Kormangsaku wes sampean ki yo aneh-aneh wong dagelan munggah ditabusi CEO jane kucul kowe iki. Lah mbok menawa Apa ora paham lah aku ki bolone Abah Bandi. Oh iya tak. Pak Bupati. Oh. Kalih kula niku kon kanca kentel lho, Bos. Lha apa iya kan? Bu Sri Atun Bu Dokter. Kanca plek. Sebab apa kok malah nanggap Percil? Sebabe Ngerti lah Percil ra duwe. Akhirnya ditanggap di konrene hari jadi Sidoarjo yang ke-167. Yo ngerti Jenengan sampean. mau pun matur napa dereng? Ampun. Ngomongnya apa sampean? Apa Hari jadi Kabupaten Sidoarjo yang ke-167. Lah iya sampean dongane apa? Eh? Sampean dongane apa? Durung kono ae lagi ini wis di padalang Cak Percil nggih. Padalang Cak Percil nggih. Jenengan niku sebagai putra daerah kedah ngertos, Bos. Nah, Ya. 167 itu artinya apa harus tahu. lah kudu Artinya ngerti apa, Cak? dirawuhke ning kene ning Artinya pendopo. apa? Saya tak pikirin sih. 167 kuwi nek dijumlah angkane 1 6 7 cacahe 14 Iki lho, tempat berkelanjutan yang jelas. paham ora? Paham. Halang suwi ra paham Paham belas. sih ngerti gimana. Sidoarjo iki tempat berkelanjutan yang jelas. Sampean raro iki geger ngarepan. Gegernya kok kan? Alun-alun anyar ramene ra ukur. Aku mau yo bingung kok. 167. 1 ki manembah marang Gusti, 6 kuwi ayem, 7 kuwi oleh pitulungan. Insyaallah lah masyarakat Sidoarjo nglumpuk rukun kabeh mesti oleh pitulungane Gusti Allah. Amin amin. Iling-ilingen. Ora usah anggap bos idam, bos percele cukup. Lah Gus apa kowe iki? Sajoke mulih teko Mekah Madinah iki lho Pak. Tak omongi sampean. Mangula kuwi contone acara bengi iki kok iso menjadi seperti ini karena apa? Bapak kepala Pak Banyu. Pak Banyu. Ayo. Banyu. Ayo. Tirto ora Banyu ya. Yo Pak Tirto. Lah sing bayar aku yo kuwi. Lah iki lara diomongne awake dhewe dipotong bosok. Lah kene piyantune. Ning nuwun sewu. Piye? Mak, iki ning apa ki ning iki ki ning pendopo to. Ya. Pendopo Sidoarjo tak acungi jempol. Luar biasa. Luar biasa. Kula niku teng pundi-pundi mboten wonten kados kene ngeten iki. Teng Guri niku wonten bandeng ora nek banyune iso urip. Ning ndi to Kang? Ning akuarium papat enek bandeng. Enek banyune iso urip. Niki lak mboten teng Sidoarjo mboten wonten, Bos. Awak. Kula niku matur mbah nuwun ngeten iki. Logo Sidoarjo. Nggih. Sama Bandeng. Oke no, tangguh. Iya. Kita itu harus tangguh, paham apa
mboten? Iki lho wong wedok kaya ngene iki lho. Urung diapa-apane maca. Lah piye to? Lah penting iki ya di Kados kula ngenten iki matur mbah nuwun, sampun ditimbali teng mriki Pak Bupati matur mbah nuwun. Wis mesti ngerti wayah magrib krungu suarane adzan menyangkali nyangkinga timba, mumpung sik urip nanggap wayang karo dagelan, sok yen mati insyaallah mlebu swarga. Amin. Ngono kuwi wis mesti paham. ngene iki ya omongane dagelan beti tanggap yo ngene iki. Lah kok ora ditangkep besok poso nganggur awake dhewe kan apa-apa. Lah ya selok kasih Iki poso merongos kabeh iki rumah saku. Tapi alhamdulillah nggih Bos. Alhamdulillah. Pinanggih teng mriki saya merasa bangga. Jenengan kan asli toh? Ya. Asli mriki toh. Jenengan dalang mulai tahun pinten? 2000 tahun 2000. 2000. Biyen pertama apa begal? Maksudnya maca iki preman, enggak maksudnya sak dulu dalang iki apa pengen roh aku. Kan sampean putra daerah. Iya. Nggih, lha nggih, Sidoarjo nggih. sebelum jadi Cepon dalang. dadi dalang jenengan dados napa riyen? Ya sekolah belajar dalang, Oh. yo ngamen, yo Oh, ngamen barang. ngamen barang. Oh, berarti keluarga kere sampean. Sampean. Awakmu kok ngelawak Rumah saku lah ngamen barang berarti bos. Iya. Ngeten iki terus jenengan ditimbali Pak Bupati. Ngeten iki merasa bangga napa mboten? Bangga matur pun sangat Cak Percil. Lah, nggih niku. Putra daerah ditanggap beliau Bapak Bupati. Nggih. Nggih. Wah, saestu angel lho, Bos. Angel. Ngene iki biasa wayangan ngene iki sing wayangan malah njaba. Kula niku terenyuh. Iki niki mangkene iki dalange sinten? Mas Didik. Ya ampun, mesti sindene ayu-ayu. Aku ngono mawon. Wah. sing mbok pikir kuwi kursi ndene tok. Lah, apa? Iki bermasyarakat, iki terus apa jenenge seduluran silaturahmi nek kene sing penting. Mbok pikir kok sinden-sindene sing ayu Mas Didik. Karena kita laki-laki normal. Lah laki-laki normal senenge padha wong lanang kuwi gak normal. Paham nggih? Kados kula ngeten iki teng mriki nggih matur nuwun. Sebab napa? Teng Lindu-lindu dereng wonten nggih sewepi lagi wayangan saiki. Nggih mriko sepi tapi kan rame jenengan. Alhamdulillah. Coba satu nada C coba C minor. Ini buat pakai ini aja nggak apa-apa. Bola ganti karo aku. Ngerti sini rondo. Kenapa? Rondo. Ora wani aku. Lho nyapa ora wani. Aku ora wani. Sinden ayune kaya ngene kaya ora wani. Wis ora wani. Nyapa ora Iki wani. kula sampai kleru. Iki ning nggur panggung aku ngomong kleru. Ning kono lho diseneni Bu Feni aku kok. Bupani kok galak. Wah, Karo bojomu galak ndi? galak padha galake wong wedok iki galak kabeh tau. Nadane. Nggih, Garuda. Garuda. Mayor, pakai mayor. Anak Betawi ketinggalan zaman kadeye Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku apa mati itu bapakku. Aku ngene iki dengenane karo Bu Gubernur langsung metu kayak selung. Imbo iki. Yo mergo mbok ngelani tok. Iya ta. Lere deh. Bu Kofifah itu ibu. Wah, wes Langsung lung plak-plak pure. Orang ngono sing sugih-sugih kok mesti mbok aku bapak karo ibu kuwi. Ada nih, rek, ayo rek, rek, Iki musuh dalang didik. dalang, di tulisanmu di Tulisanmu di biasa deh. Batik. Ya. biasane ning kene enek. Iya baca tulisannya jenenge apa? Kembangnya jagat. Anu, gat. Jadi Bagat. Bagat kok jagat. Yo Yo cok, kembange jagat paling kayo. Ngene lho, Bang. alah Bambang kok piye? Ayo Mas gat yo. Jreng gitu ya. Rek, ayo rek. Alah yo kendange barang to dul. Kendange melu. Rek ayo rek blong. Orang tahu tulisannya Bu Feni kowe iki ayo. Rek, ayo rek. Lah sapa kuwi mau? Ojo kace, paham ora? Kowe aja ki sisine aku lah ngono Mas Amku karo dalan. Bareng rek ayo rek jrek. Ayo, rek, ayo rek. Pinter. Ping pindho iso? Coba ya. Rek, ayo rek. Pinter. Ping telu jajal ping telu. Oke. Rek, ayo rek. Masyaallah. Jane yo pinter-pinter ping papat jajal ping papat. Ayo. Rek,
ayo rek. Lah kacir sapa ki mau? Wah, matematikamu kowe. Iki jane wis Siji loro telu papat apik ayo ping 1000. ping 1000 dengkulmu ki. Rek ayo rek. Mlaku ning kunjungan. Rek ayo rek. Rapi-rapi bebarengan. Piye karepe aku ra ngerti. Saben sore aku dikirim roti. Cek. Kodok ngorek pinggir kali. Kowe ora ngerti bar kok piye kok. Wis bar. Bar happy birthday wis bar ya. Kowe ora bar habis birthday itu udah selesai. Karena ini hari ulang tahun. Lagi anak rondo manggon ngarepku ya. Ndak boleh seperti itu. Kula niku sakniki pun benten-benten mak canggih, mboten kados riyin. Jenenge biyen jenenge percil lugu dek ngene wong wedok tak lugone mak plek. Biasa. Ning sakniki pun mboten sebab wong wedok niku benten-benten. Oh, ngono. Menurut saya kados niki duwe kersane tepak sedanten nggih. Arek ngasmo sinten hasil pidalem saking pundi? Nun saya pakai mic enggak apa-apa, Dek. Coba. Namanya siapa cantik? Maya Putri, Maya Putri. Dalemipun pundi? Trawulan Mojokerto. Rawulan Mojokerto. Kesukaan mama apa? Maem, Iya. sambal water. Nah, iki bos. Sip, Pak. Wong wedok kok seneng mangan sambel water. Sambel kuwi wis panas, ya toh? Water kuwi kasar. Bocah kaya ngono iki daringane bocor. Oh, daringan Ora iso nyimpen kayane wong lanang senengane sing panas karo sing kasar. oh N. Oh, kudune sing halus. Golek iki daringane sing ora bocor. Oh, ngono. Tak warai kowe. Bener sampean. Adel mening lho, Pak. Nomor percil. Dalam. Bener sampean iki rabi bolak-balik ya. Oh, pun mboten saged iki, mboten saged. Niki jut Jaringan bocor iki. Pun bocor niki. Kula pengen apa uripe basa iki. Tapi rondo. Pun kersane, pun mboten saged iki. Rondo riwali nyangking pil kabeh. Niki mboten saged, mboten saged. Niki bareng asma sinten, Nduk? Suswanti. Suswanti. Tesik sekolah? Boten. Ampun mboten nggih. Nggih. Kelas dalemipun pundi? Mantap Lamongan. Lamongan. Nggih. Oh, nggih. Kesukaan daharan apa, Nduk? Jangan asem. Pun mboten usah. Wis. Daringane bocor, Bos. Iki lagi Senengane sing kecut-kecut. Lah nyapa nek ketut-ketut. Wong lah senengane sing kecut kuwi ra iso nyimpen duit. Paham? Kok wangel kabeh. Lah iki apik iki. Bareng asma sinten, Dik? Yo. Bos iki, Bos. Dolit. Dulit. Dolit. Nuwun sewu, Nduk. Bareng asma sinten? Nduk Cahayu. Lah lemu takon ku kurang jelas kok. Nggih. Nuwun sewu Mbak Yu. Ice. Paring asma sinten? Kula. Nggih. Kula. Pundi nggih? Duka nggih? Oh, pun genah niki. Iki genah anak buah Purnomo. Iki wis pedhot iki bocah iki. Anak bae Pak Purnomo. Oh mangsa. Kurang mbok takoni kok. Oh mangsane. Oh, syukur nesu. Lho kuwi ditekoki jenenge sapa ya ora jawab lho Yu. Lah wong tekon niku ya sing penak to Mas Nggih. karo wong wedok niku Mas. Iki lho, wong lanang sak kecap, wong wedok 100 kecap tak omong. Contoh wong wedok kaya ngene iki. Iki wong lanang bengokno tipet mlungker. Nyata. Ya iya iya iya. Apa aku sebagai wong lanang kudune sing gagah Mas aja kalah karo wong wedok. Sapa ngomong ajane aku? Lho iki ning arep-arep kabeh sentak sing wedok mlungker. Bojone mangan iku glirike. Ana bojone mangan njupuk iwak iku glirike. Didik dak kabeh tur keduman. Nggih ngoten iki mboten. Lho kudune nggih ngoten wong wedok kok. Nyantai bro, nyantai. Sabar, woles. Namanya siapa cantik? Inje dipun tepangaken nami kula ni Mas Ayu Kang Mas. Di dalam sang pundi? Kula saking tebeh. Tebiye iki lho pundi? Jenengan Dubai. jenengan semerap randu. Randu. Nggih. Randu no. Randu niku sing teng kidul nika lho. Nggih. Kae. Jenengan- Nggih niku. Jenengan teng Randu. Nggih. Wah, jin setan pripayane lulu panas pati. Kula niku tanggane. Oh alah. Jenengan Sing nyekel niku sing nyekel randu nggih kula niki. anu jaringane bocor wis gak kena. Wis tiwas. Golek wong wedok. Wis bocor iki, wis bocor iki. Kenal Iki sing sama- lanang ora setruk wis apik iki. Oh ngono ya. Wangel. Asline ya betah-betah to. Wis betane. Disawan ngono. Iki sing lanang disenani pisan mlaku ning ngene. Iya, bener sih. Lho, Cak, sing lanang iki lho.
aja demung iki lho. Sing di lah enak buah wis kok ngene wis. Wong lanang disentak pisan dia mlakune. Apa wantes ya kan? Pantes dasmu iki. Ya ora nang bojoku tok. Wis. Adono mikir. Kaya isih entuk mie kae. Undinge nek tanggane adan malah cerewet ngene dhewe. Nuwun sewu, Mbak. Bareng asma sinten? Nami kula Rika. Nah, iki lho, Bos. Ya. Wong wedok kok ditekoni alus kaya ngene iki lho. Rika pi dalem yang pundi? Saking Dawer Mojokerto. Mojokerto. Nggih. Daharan apa emang remen menika daharan apa? Bakso. Menika ingkang pedes napa mboten? Mboten. Mboten pedes. Mboten. Seneng kesehatan. Menjaga kesehatan. Menjaga kesehatan. Ora seneng pedes. Paham apa mboten? Tapi bakso ki minum suka teh suka. Suka. Manis suka. Enggak suka nanti diabetes loh. Wis genah penyakit diabetes aja dirabi. Iki dilu diketok enak. Gak. kok medeni to, Pak? Wis penyakit tok. Lah iki lho Pak, apik, Pak. Iki lho Bos, pojok dhewe. Wong lek sinden biasane pojok dhewe budi. Bisa. Aja ngono apa ya ora. Ya ora. Tapi nek iki pas. Lah iki pas. Masa kayak ngene iki gedhi to, Mas? Enggak. Duduk. Nah iki iso pas. Sakmene masak kuwe Enggak. gedhi to, Mas? Duduk. Piye gak bisa. Duduk susu tak rapi. Wong lungguh. Alus karo wong wedok kuwi sing alus. Nuwun sewu paring asma sinten, Nduk Cahayu? Nggih, nami kula Dwi Retno. Dwi Retno pi dalem sang pundi nuwun sewu? Dawar Blandong Mojokerto, Kang Mas. Injih, menika daran remenane napa, Nduk Cahayu? Kula Injih. sosis, Mas. Pak, apik lho Pak, nanti sosis. Urung. Nyapa langsung mbok jaluk. Sosis digadhok apa nang ngene dhewe kok. Ngawur karo masak. Iki basa kabeh kita wis gak kena iki. Api-api lho. Wis ora iso ora percaya. Cili-cili api-api lho. Wis gak takok aku. Wis ora percaya kudu. Anu man, kula nyanyi mawon. Nyanyi apa? Nyanyi mawon. Sunggal, kula tak ambil sunggal apa lari kula? Kan wonten Monggo. artis kathah mriki. Oh monggo. Nggih. C, coba ya. C Kakak, coba. Sapa nih iki sing Kan oke toh. Pak Bupati kan dapurnya kan oke. Jadi kebanyak emang masih ada bintang oh iya tamu tiga lagi. masyarakat juga coba wis komplit niki Pak Abah pun dawuh kalih kula dados mangke kalau wayangan ini mangke masyarakat suka dengan konsep seperti ini Ya. dibuat acara seperti ini 1 bulan 4 kali Alhamdulillah. Dalake. napa 4 bulan Dalake. dados mangke ngeten iki konsep ngeten iki dubengne sak Sidoarjo Oh iya. ngeten dados niku mangke ngubeng ning Sidoarjo teng lapangan niku nyetel YouTube Rumah saku nek yo gelar panggung. yo gelar ngene iki apa ya mungkin Apik ya Pak. apik nah niki asli mriki Asli kene. enggak ya susah ngene lagi Bisa lagu apa mari mau meduro lho. Mau meduro lho. Kita itu bernusantara, Bos. Jadi habis dari Madura kita ke Afrika. Oh, mengenalkan budaya kita ke dunia. manut Iya. timbangane stres utek Kudune yo iso. Yo iso. manut Awakmu akeh kaya lho bayangan iso ke Afrika barang lu sedelok sapa Memperkenalkan Iya. budaya karena Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. iya Pak Banyu to Pak Tirto. yo Banyu Oh iya. Pak. Pak Banyu Nasi daya nasi bababa. Nasi daya nasi bababa. Ora iso. Lalah. ya Afrika Ora tau buang
ngikuti? Iya bisa. Aman saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, so pasti kodeng sabaran jalan aman. Kuwi lagu sing viral. Afrika viral TikTok, tak tahu ya? Tak ngerti. Tak ngerti. Aman saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, di Bengawan Solo. Lagi orang karet loh. Bener kan? Lah iya. Aku budaya ini kan dari Jawa Timur, aku dari Jawa Tengah. Jawa Dekat- Tengah, Bengawan dekat Solo. Bengawan Solo. Oh, tak mau kalah aku. Aku stres lah saat wong loro stres masyaallah. Stres piye to? Terus apa? Nyambut gawe kaya ngono. Memperkenalkan Budaya itu. Perkenalkan kono orang karet. Lah aku Jawa Tengah, cedak Bengawan Solo. kolaborasi Jawa Tengah. Apa? Bapak nyanyi apa? Iki ya Jawa Timur no iki. Aman saja mau ngapain mau repot, jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman, di Madura. Budaya Madura. Iya. cedak Madura. Ada apa kak di Madura kak? Ada Haji Her. Lah kancaku yo kuwi. Iya. Lah apa? Ora ngerti. Wong ora tau ono. Kembang turi, kembang semongko, hari jadi Sidoarjo. Aduh. Kembang semongko, kembangi walo, Kabupaten Sidoarjo semakin tangguh. Yo tak kene sih. Lah kok gege nek ngomong kacane wong iki. Ya iya kudune ya iku apa situasional. Neng kali anak kita apa banti aku njaluk duwe. Kene apa kan? Wong yo rong maju deh. Kembang turi, kembang melati, piro-piro yo tak tampani. Lelsa Namun aja Asmillah
lambe. Avatar Engo. Kamu adalah tersisa avatar angin yang ada di dunia ini. Iya, aku dadi entut tantu tindasmu. Baru masaku ora ngerti kacane iki. Ngene avatar N. Lah kuwi apa? Ndase ki onde-onde ketani ireng. Kok Cacah jadi ora paham, cacah ora paham. Kok jadi? Kejak guyon tok, cacah ki ora paham. Bos, Apa? kita bertiga Bertiga. kolaborasi khususnya nang pendopo Sidoarjo. Wis ono instrumen opo ae nang kene. Apa, Sing Mas? durung ono apa? Sing ngono apa? Sonsonan. Son-sonane gitar ora. Loh, tapi kan wis merajalela di mana-mana. Iya, iya, Diperkenalkan dong. Oh, ternyata son. Apa kok Ya ngono? wis cacah gak usah wis. Iki cangkeme udah telu ya. sebenarnya awak dhewe instrumene. Ayo. C. Sik to, sik. Urung matamu kok iso. Urung matamu kok iso. C mayor. ya. Mayor, mayor. Son Horok versus Mandarin. Iya. Oke. Sonya Pak Bandi. Subandi audio. Let's go. Aku apa? Midelan iki midel. Lah ngomong aku bas awakmu midelan. Aku biasa. Sorry. Aku ra ro. Ayo. Apa neh? Ayo. I perform Bapak Subandi audio. Let's go. Dan chatting opo Mesti ngono. Oh ya lo to, wis aja meneng ae. Kancane nyambut gawe rokokan kok. Melok. Ayo kowe kejar. Ngono lho. Ya, Cicik-cicik. Cicik, sampeyan cicik, Pak. Ayo. Midelane lah kok malah koyo ngeden lho, Pak. Koyo mak-mak. Son Horok versus Mandalina. Selamat malam untuk para hadirin sekalian. Lumah-lumah ngenteni sawelan. Masa lendeng. Ayo, piye? Mangsa udan cutian olah gali kumahan pada mampu besi kalau silam tawa tekali siji timang mabuk pesing mampu besi awelan gak datang-datang awelan gak datang-datang Gak mau aku. tidak
menika nuwun sewu Makjange. Iki wujudan apa to, Pak? Pundutanipun Ibu Dokter nyuwun sinden wanita Rainaga. Ibu Sinden Kok rai naga, ojo sia-sia sampean bos. Dandan sak dandan padha aku sanggule padha kebaya padha lho. lah nyapi-nyapi ning burine anak bebeke lho kaya apa. Jelas umume ning nganggo aksesoris, kudune nganggo tunduk mentul, sing mentul-mentul kae. Wong nek ketinggalan zaman iki ya kaya kuwi iki. Lah nyapa? Iki ngono modern tahun 2026 inovasi terbaru sinden-sinden paling yo sik tunduk mentul. Heeh. Iki bebek mentul. Ya Yo paling ora tunduk mentul utawa kembang. Wero. Awakmu nganggo kembang. Rene. Rono. Ngene. Cah omongane angel. Matur nuwun sih. Matur nuwun. Matur nuwun. Kudune matur nuwun lagi metu kuwi matur nuwun. Diwenehi urung kok matur nuwun. Matur nuwun sih. Ya kan Matur ke apa ngono awakmu? Oke, itu ya. Awakmu meneh apa sih ngono lho, matur ke apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Bapak Bupati Kabupaten Sidoarjo. Abah Bandi. Iya Pak Bandi lak rondi kowe. Lho wong ide iki ditanggapi paling kayuk. Piantune yo mesti ngerti to Mas. Salah Pak Bandi sing ndi. Aja Iki lho. sampe kere. Abah Bandi iki mesti kene iki bolak-balik ketemu ning Sidoarjo iki. Lho kowe nyapa ke sono? Yo golek sinyale to Mas nek mandek yo pas Abah Bandi. Oh, beliaunya ada di depan sini. Saya aku wis ngerti. Pak Bandi. Matur nuwun, Mbak. Ya, wis paringi berarti kowe. Pak Tirto. Pak Tirto. Wah, luar biasa. Kok iso luar biasa? Ning buri aku Mas. Iki Mas titip Apa? Titip apa? kon buane sampah ning sebelah. Ya kan mari dah. Titip yo apa? Nyapa titip buane sampah. Yo kan anu, aku kan yo sing Hari jadi Kabupaten Sidoarjo yang ke-167. Ya Mas, Kowe ndongakne apa? inklusif berkelanjutan Sidoarjo tangguh. Ya ampun kok yo ngerti. Kok yo ngerti. Kok yo ngerti. Sik, Rambutmu susu kok sikat to saiki. sik, aku kok penasaran. Dajal buka belangkonmu. Kok Mbak? Ya gak apa-apa. Jangan-jangan ini adalah saudaramu yang tertukar. Kok apa? Pancene aku dhisik es cau. Si Ayo kuwi lho, CEO. ayo matur nuwun wis. Wis hari Mas, jadi hari jadi ke 167. 167. Satu tekad bersama Bapak Bupati dan juga masyarakat Sidoarjo untuk menjadikan Sidoarjo tangguh. Amin. Nambahi dongo, nambahi barokah kesejahteraan masyarakat Sidoarjo. Tujuh. Ya iya. Tujuannya ya satu. Apa? Iki lho ngenteni Pak Im. Enggak iki lho. Hati. Tujuannya ya kok belum disangoni matur. Ya ampun. Pak Noh. Si Pak matur nuwun Abah Bandi. Kowe apa nih? Iki paring Otate nanti, otate nanti. Iki ngono wis pasrah nih. Coba. Abah Bandi. Ngendikane Mas, piye? Pak Noh kan kayak awakmu. Kowe ning kene melok sapa? Melu sapa? Kowe ning kene melok sapa? Percil CS. Ketuane sapa? Percil. Ini timbangannya kok ning ndi malah. Mulai sampai iki ning ndi sapa sing anu kono? Sing tanggung jawab iki sapa? Duduk duwe sing logor iku. Apa? Ngono ketuane to. Apa? Ngomong apa peno? Peno ngomong apa? Ketua. Sing duwe wilayah kene sapa? Cil. Saiki melu sapa? Melok Bengi iki wayangan melu sapa? Melu wae sapa? melok awakmu. Kene lho. Kene ketuane sapa ketuane? Wayang apa combe to iki? Ojo. Bener mbok tulung. Sumpah aja. Aja dikene Mas Didi. Aja sumpah. Sampai nek Kono kuwi dalang amanah. Sampai kuwi mbok kene Mas Didi. Kuwi engko wonge mulih langsung bablas ning tangkis. Aja ngawur. Dekat cekur. Perkara duit. Aduh. Apa? Nyapa kok dadak? Lambune peteng Mas. iki lho. Lah kuwi iki ndas mbok wali iki lho. Ya dienggo sing apik kuwi ne. Paling tidak. Ayo. Ayo.
nyanyi. Nembang, Mbak. Iyo, iyo, iyo. Malah koyo minat jiwa. Lah mbok taleni ning intro. Tapi ya pas kok. Nembang sing apik ya nduk cayu, nembang ya. Cayu. Nembang. Nembang. Mohon izin dan Bapak Kapolres. Nembang, nembang. Sing ayu nembang. Kowe propo wis nembang apik. Kowe lebih go sing apik. Slentem wis nembang apik Aku suarane. wae. Kowe wis nembang sing apik ya. Aku, Mas. Heeh. Kontenan maksudnya. Oke. Kan wis dungane ya wis rampung. Iya. Nembang apa nadane apa, Nduk? Nadane anu gamelan apa anu musik? Ya manut aku manut sampean. Sampai Halusan. Halusan. Apa gamelan? Yen ngono nganggo gamelan. Bubur. Bubur putih. Lah nek njaluk halusan ini ada aku loro apa piye? Maksudnya ki alat musiknya. Selendro apa pelok? Pelok, Mas. Oh pelok, Pak. Pelok. Pak, pelok, Pak. Jojo. Barang apa? Hadap mriko, Pak. Ora usah mbok omong isi. Barang apa? Lah kuwi ngandani nek Ora usah lali. mbok omong. Nek slindro rono. Ya ora mesti tergantung sing ngasang. Sing noto, tergantung sing noto. Ning ndi nggone kono, wingi enek yoga madhep rono. Nyapa? Lu nyapa? Nguyuh tibake. Kuwi ning arep panggung. Ayo, selik pelok ya. Pelok. Pelok piro? Piro? Pelok 6. 6D. 16 aja, Pak. 16 tak. Tak sowot. 6 ya 6 tok, kan 16. Lah yo 6 apa Lah barang? mesti dinyang ora oleh. Ora oleh. Ayo. Nano noni. Tanem dasmu lho. Kowe iso ora ya? Nembang apa? Nembang apa? Pelok. Dia iki pelok. Contohnya nek tembang aku gak patek iki lho. Caritane wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane gojejen sak dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang lati kembang semongko. Selamat hari jadi Kabupaten Sidoarjo. Kembang tebu, kembang melati. Sugeng dalu Bapak Bupati. Kembang melati nang pinggir sumur. Abadan di panjang umur. Kembang telo ditutul pitik. Pak Tirto urung menehi duwe. Wis ngono wis kok. Lah iki mau apa? Iki mau apa? Mau ababan. Ngisi-ngisi kono. Kowe aja ngisi-ngisi. Anu nadane kok gak ngono saya lho macane. Nadane kok beda ya. Nah. Nananane. Nah. Iki jane turunan kula. Lagi. Kowe kan nadamu kok beda nyapa to, Mbak? Ora beda ya padha-padha. Kowe kok gak tahu olah vokal apa olah Bendina aku olah-olah Mas ning omah. olah vokal. Lah iya kuwi olah vokal. Nah. Kurang mudhun, kurang ndek sithik. Nah. Ndek. Ndekne. Ora wonge sing ndek nadane iki lho. Kendeken. Wis ngene-ngene. Mungkin di musik aja, Musik Pak. coba. Nek gamelan rada iku emang musik Mas. Mas. Ini. 3 2 1. Bisa ya? Iya. Padahal kali. Iya. 3 2 1. Bisa. Tanggap larang-larang begini mau bengok. Iki lho iso. Kaya iki lho iso ora. Lo kamu harus bisa ya. Lah kaya ngono cah TK yo. Karena dalam menghibur semua audien, kita harus bisa menyanyi. 3 2 1 yuk. Karo iki lho manut. Mata jeli. Wis ora. Fokus, Mbak. Fokus. Yuk, 3 2 1. Gak iso. Nadamu iki kerendan. Dia mesti gak manut kok, Mbak.
Munggah. Masa penyanyi mutah. Munggah aja lu enggak kayak gini. Munggah. Ayo. Ayo 3 2 1 yuk. Wes sopora. Bisa Pak. Ya. Kayak Fokus. Enggak fokus. Pokoknya fokus tangan bisa gue. Ayo 3 2 1. Lumayan. Lumayan ya. Lumayan. Ya gini. Kudune ngewas nih. Nada, suara, aku suara siji, kowe suara loro, telu. Aku Mas. Bisa ora? Penyanyi. Apa? Berarti G ya, kedua Oke. G mayor ya, G mayor. G mayor Mas, kedua gua. 3 2 1 yuk. Aku isih nututi Mas. Ayo 3. Hei. Oh. Ini aku wis. Ayo 3 2 1 ya. Hei. Kamu Mas ya? Ya. Pas. 3 2 1. Hei. Yo pas. Udara pas aku itu. Kleru banget. Ini latihan. Siji loro telu. Nyantai ayo jane kupinge kancane. Yo 3 2 1. Oke, 3. Ayo, saya udah ya. Nadanya Mas. Sewu. 3 2 1. Sewu. Aku nang ngarep itu tahu saya telu lho. Ayo, manut aku. Lagunya kok iso tuku. 3 2 1. Sewu kutha wis tadiwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu yo. Ibote Mas santai rasa berdek. Kok cakemmu sing kleru. Ibote yo sing Aku papat wis pas lho Mas. Ya pas aku kok. Leni Cekokmu kok welek. maksudnya mbok cengkok kuwi mau. 3 2 1. Sewu kutha wis tadiwati. Pas to Mas. Sewu ati tak takoni. Loh, Cengkokmu lho nadane piye? Nanging kabeh padha ra ngerteni. Enak jan. Lungamu ning endi? Min ae suara apa? kena suarane motor. Ayo nonton, ayo nonton. Ayo mayu. Motor aku. Kabeh lah weh. Wes anu sini aja. Apa kamu berdua yang nyanyi? Boleh. Apa sama aku? Oke, yang viral di TikTok ini lagunya piye viral TikTok ya? Sing di Yang mana? Lagumu TikTok. Oh, yang tadi itu. Kendangnya. Oke, apa Kendangin nadanya? Mas. Pelok aja, pelok. Pelok. Siap. Biar lari-lari nembang matanya terus mriki kalian mriki. Makin diatur. Makin digilir. Digilir. C mayor. Nah, C mayor sing lagune yang penting kacamata anak muda lah. Lagu. Itu lagu apa? Sing kacamata Lagu sing genah. Pelok aja, Bos. Pelok. Sorry. Pelok aja. Pelok. Pelok. 6 pelok 6. Ding dong ding dang dang dang. Nyanyi. Gerakannya lo ya. Ya. Icine mambos. Icine mageba. Uskone masing. siapa nang gawak? Lala baba jelas. Lala baba jelas. Icine mambos. Lagu apa? Icine mageba. Aku ya semangat. Uskone masing. Lala baba jelas. Lala baba jelas. Ini lagu apa iki, Prop? TikTok. Op. Ini lagu ini apa yo ngerti aku. TikTok lo. Lagu iki sing anak-anak ngerti, nom-noman ngerti, sing sepuh yo ngerti. Minor. Aminor. Berulang-ulang kali. Tuh. Ojo ganggu to. Aminor. Aminor, Mas. Gara-gara sebotol minuman ya jalan sepuluh
wengi. Aminor. Aminor, Mas. Malam ini malam terakhir. Apa. Ngalih. Lah piye kan? Wong kok ganggu ya. Aminor. Bali Aminor. Balik Aminor. Liyane Aminor ora roh iki. Apalku ya Aminor. Semakin menyala. Ora Aminor kuwi. Makin nyala yo Aminor. Ngawur rek. Kau iso diajari masak arep tenanan. Iki lho, aku tak. Aku. Apa? Mari kan aku tak duet karo iki. Yo. Ya, kita duet ya. Oke, baiklah. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri gedang sobo sak curung dimangan codot timbyang orang yang merguluni sun pedot Kadang sawi enake ora pendopo ati iki wis tenipun mriko gedang raja Iki lho sing nyanyi iki lho nyapok Iki aja mek. Lah awakmu madhep aku lho mata. Ono iki ben duet bulu pedot. Gedang rojo sak curung dipangan codot. Pak Tirto dipangan codot. Kok padane karo gedang. Pasti gedange Pak Tirto. Alah malah gedange Pak Tirto. Ayo. Gedang. Ayo bro, gedang bro. 3, 2, 1, bareng-bareng semua. Yuk, baru satu lagunya. Berangkat kok. Ngono lho paling gak. Metronom tambah ono. Asik. Menika gantos kalih tiyang-tiyang jenengan. Tanjane para mbak-mbak pesinden. Kersane rata ngoten lho macange. Siap Cak Berdil Nggih. siap. Antarane jagat kalih donya niki. Kembangke jagat. Lah nggih kembali kalih dagelane donya. Padha ae to Pak kembange jagat karo kembange donya. Iya. Iki sinten sing kang diaturi Mega? Mbak Maya, Mbak Galuh. Mbak Maya, Mbak Galuh. Mbak Maya kali Mbak Galuh. Mbak Galuh yang mana? Itu. Ayu Mbak Rika. Arep nyapa padha wedoke. Aku nek ngene iki wis anu lanang, Mas. Kebayaan. Wong ya padha wedoke kok iso panggah kaya magnet. Menika wonten pamundutan saking Abah Irwan. Oke, pripun Cak Berdil? Nggih, nyuwun Lagu napa? Nggih, matur iki kula matur niki. Kesane minggah riyen mau. Ya, ya Mbak Maya. Ayo Mbak Dian. Setiap hari ku siram semua agar melati semuanya indah. Nggih, niki saking kaji niki mau. Pun kula sing nyepeng, pun kula aman. Aku dadi pimpinan paling aman. Nah, Ketuane sapa? Ketuane kula balane ketuane niki sapa? khusus ribuan aku. Aman sing di wilayahku. Oh, iya. Kayaknya aku tak pongor deh. Awakmu kalah lho iki wilayahe. Wilayah. Niki tembang napa macane?
Mbak Maya napa Mbak Maya? Kowe iki lho nyapo. Awakmu apa gak? Aku ya arep nakoni Mbak Maya iki. Wedok, wedok. Padha wedoke. Kowe ora ngekeki kesempatan aku lho. Ora. Nun sewu, Mbak. Nun sewu nembangin apa ini biar bareng-bareng, biar enak nanti. Terus wau enten pamundutan. Mundut. Saking sinten? Pak Ji. Tapi Niki wae nggih, mundut. namanya napa? Baksone kali mie ayam. Kowe mbok padake karo warung. Mundut apa? Lagune napa? Bebas mawon. Bebas. Bebas. Lho, bebas lah kula sakerepe dhewe. Nggih, pokoknya sampean iki mari nyanyi terus mitrok ning pager. Mboten menapa nggih. Lho ya ngono Kang. Sing penting menghibur. Maksudnya iki bebas lho, Bro, nyanyine. Lagune napa jenengan siapne? Sampean rembukan riyen kula rantos 3 hari ya. Acarane yo Kurang lama, Mas. Minimal 1 minggu. Ya, apa Adik nyanyinya lagunya? Dikasih apa? Oke. Izin sama bos. Iki lho. Izin. Kok mboten enten saweran sih. Iki lho iki lho. Wes apa nyanyi sik. Lha kan niki kula paling mboten saged mikir. Dereng disemangati. sampean sing penting nembang. Urusan samperan iku lho mesti enek nomor amplop kok. Wes to, nyantai. Toko Pak Didik niku bayaran sanes saweran. Amplope dhuwure ngisore Wes saweran. aman. Ayo coba nyanyinya apa? Mas Didi. Hei, Bentar iki. malah SMS. Ono transferan iki lho wong jaluk. Ah iku ya wis bener. Saya tak bukai lagune iki lho. Transferan opo? Apa? Untuk Dana masuk iki makling. Duwe andakane. ora tahu saya. Brai satu. Brai. Sebabe apa tembange? Lali janjine, Pak. Lali janjine. Oke, siap. Lali janjine Mas Bro Iki dari kena Mojokerto. iki sing gak nek kabeh. Oh ya ini. Kena kono. Lali janjine. Ting tong ting tong tong. Lontong. Mas Bro. Kenapa? Lali janjine lho. Lagune opo? Lali janjine. Lek lali apa yo iso nyanyi? Kuwi ngene yo kuwi lho, tak wongor ndasmu lho. Oh lali janjine Mas. Mas, kendangane ya? Tegedane piye? Tak tunggelang. Sambel kemangi kok. Kuwi sambel kemangi kuwi. Kok kleru aku. Ya, Bro. 3 2 1. Wis kabeh. Wes. Kowe Selesai. Stop. Pak Didi. Alam. Masalah kula sing tanggung jawab. Yo yo. Mangkel mboten roto didukani. Ayo, sekarang kamu ya sayang. Namanya siapa cantik? Oh dicekel tok. Yo, yo penyanyi sing. Aku tanggung jawab. Ayo. janjane Sa. Kudu sing roto. Ora, Bos? Ya. Lalu sapi maine. dijemput Nembake aku. kok sae. Lho, kene saderenge mangkat. Oh. Aku tenan. Iki kok dirabah sapa? Hajinya. Pak Haji. Pak Haji Irwan. Mas Irwan iki. Ah. Iki catetane Mas sing wis bayar Rika. piro Mas aku Mas? Aduh, Ji, tekor 100 aku, Ji. Kurang Mas. Pak Haji. Kaji kurang Kira 100 Ji. 300 Pak Haji. Sik tak kene, aku tak jalani. Ya Pak. Ah, wis. Ya, Pak. Wis Mas. Wis kabeh rata. Rata. Iki sing wis bayar ya Rika, Ayu, Maya wis. Apa? Mbak Mekar, Mbak. Yang kulmu. Ayo, kendangnya kene. Jadi kendangnya rata cepet. Ayo, yuk. Tunggu di mau. Kowe, oh ya kowe. Rojan. Jan. Jan Ya. Ayo. jan Ya boye. jan jane Bagian pimpinan itu. Oke siap. Garangnya takon ngerokok tok wis ngerokok. Abah tadi tombok berapa?
100. Kelompok 100. Gak usah khawatir, ada Abah Waris. Oh iya iya. Wakil ketua DPRD. Oh iya iya. Siapa? Gak izin tak kabeh ngekei wakil ketua DPRD gak Ya ngekei. izin. Wakil rakyat. Nah iya. Setuju napa mboten? Setuju. Suara rakyat. Gulane cacah iki lho aku lho teko tau. Wis kadung mbok latih apik-apik ya. Iki sing Ya ngelatih tetep sapa? diwenehne no Mas. Engko Mumpung Pak Wakil Wakil Ketua DPRD. Sopo? Apa? Pak sopo kuwi? Abah Waris. Abah Waris. Ya wis aman. Ini niki sampun. Apa waris? Oh Abah Waris. Siap aman niku Pak. Abah Waris bolo plek kali kula. Oh, ngaku-ngaku. Apa kayak kabeh tak buwol lho. Ora ngono mesti sing duwe-duwe kaya mbok bolo. Apa pajak peking? Nggih. Pajak peking bolo apa gak? Mboten. Kok iso ya bolon. Rokoke racek kok bolo. Rokoke racek kok bolo iki lho. Pak Wakil Lurah bolo kan gak? Pak Waris. Ini Nggih. Niki meleh niki kersane lar-laran niki mawon. Sing nata kula pimpinan, Bos. Sing latih Ganti betul apa? Ganti. Mundur. Sing lungguh maju. Retno karo Retno kali Dumilah lho. kok Dumilah. lakon tobat. Beda kuwi lakon tobat. Ayo galo karo Dumilah. Retno kali Dumilah. Ines. Iki lho Retno karo Kumolo iki lho. Retno Retno Kumolo. kalian iki jus. Cus iki lho. Cus apokat lho. Iku jus. Kayak sing pojok kae. Ngene lho. Coy karo Ines karo iki. Karo Ines karo Halo, ayo lho. Ines Paku karo kuwi lho. Lah sing pojoke, Mbak. Mbak, sing pojoke. Pojok endi to? Pojoke cagake lho. Hei. Musuh ae. Calon iki. Wong delok. Calon. Monggo pergi Mbak. Lho, iya. Ayo Mbak. Ya enggak apa-apa. Sing durung mau sing durung nembang. Tapi siapa? Ayo. Biar rata lagi ngoten nggih macange nggih. Oke, leres. Mangke lek mboten rata kan mboten sekeco. Anjen Ayo. biasa seneng hibur. Sing urung mau iki nduk iki urung iki. Jus. Iki lah rata toto ngene. Ora rata. Bener Mas, ini rasanya kotor iso. Ora musik tok sinden-sinden sing latih ya awakmu. Lho, piye to? Sing angel latih-latihane yoga-yoga lho jan wis anu angel. Bolak-balik bendino ngelatih sinden. Rokoke rate acek masalahe. Rata rene Mbak, rata rene sini. Oke. Sampeyan ijo dhewe lho, Mbak. Tak kancani kok piye? Kula izin ngatasi kok. Mbak. Disepuh ngadeg mboten, Mas? Napa? Disepuh. Nggih mboten napa? Ya Mbak Gining. Pak Gining, monggo Pak Gining. Masih di apa? Kersane rata. Mbak, niki kula beto punan. anu. Ngadeg mboten Mbak Gining. Bos, Pak Didi. Dalam. Sing nata kula. Oleh maneh. Kula niku amanah. Aman. Dadi pimpinan niku amanah. Kena nggo sangu poso. Ya Aku kok gak cek percaya. Sumpah ora tak longi ora tak tambah iki lho ngene iki lho. Nembange napa diaturi napa kula manut panjenengan macange. Wonten Nek namujutan masyarakat mboten? mesti manut. Kok menawi Abah Waris suwun lagu Capercil. Boris. Abah Waris request tembang menapa Abah Waris? Hah? Saking Abah Waris niku. Wong ancen iku wong apa waris ki wakile rakyat lho Bos. Manut. Oh, manut. Kali jenengan mesti manut. Manut Mbak Retno. Karena apa Mbak? Grigis apa? Grigis ya? Grigis ya Mbak? Grigis ya? Grigis ya. Jajal tak jajal sih, tak Ya, jajal. Grigis. Najane Mas, najane. Badok mawon. Lah iya. Kowe gak izin kowe. Aku sing nyambut gawe wis mangan gak izin gawe kowe. Panitia iki kebangetan. Ora adil. Ora adil. Yo nek para yoga sinden panganan metu rawon metu. Lah mosok awake dhewe ning mburi disedoi. Cak bak mau wi ember. Lopo gedang. Iki sajen. Najane Mas coba. Ini ada duit. Karimane. Bu, nuwun sewu ngeten iki. Ngeten iki. Ora ono Mas, ajar ono Mas. Bu, apa terus ngeten iki. Baca. Kari manis, durian manis, nambyai kula. Ngeten iki. Ya, bareng ya, bareng ya. Sakit Ibu? Sakit ya? Ya, oke. Lah lahirnya kedisian marah ibuke kok. Tapi kan iki diajari konsep belajar lah. Coba ya. Kari manis, durian manis, nambyai kula.
sapa ora? Karim. Anggotane sampean iso kabeh lho. Jajal. Lah kurang Gerakane tok, gerakane. kurang ini lho ya, kurang ini lho. Ya coba. Aja guyu lah. Karimah. Ini latihan manis ini cocok belas. Sama aja terus meringis lagi. Mesem Karimanis. Aja meringis ngene ae. Lah malah merah. Ada sana, nun sewu ya coba. Oke. Pandangan ke depan. Kamera. Karimanis. Kuriang lang. Ya. Karimanis. Kuriang manis. Kuriang rang. Lang. Sabar bos. Bisa apa ora to Mas? Karimanis. Nek kurang niku tangane mlumah ngeten lho lah. Kuriang manis. Nam yai kula. Wis ya wis. Dong riko mikir sing guna. Oke. Bareng-bareng Anda masih bersama Kembangnya Jagat langsung perahu layar. Jalukane perahu layar. Oh, jarane Perahu pelawan. layar iki. Aku ora yo manut sing bayar. Mas, Yo. perahu layar ya. Ya apa? Kendangane piye? Kendangane apa? Tak bilang. Sambel kemarin kecai. Apalan iki. Ayo. Perahu layar kok. Non sewu macange. Niki kersane rata. Kula kan mboten sekeca, kula tanggung jawab. Yap. Mboten teng wingking mawon. Nah, gitu kene. Abah. Kabeh panjene yo kudu anu Mas. Iki anggota ini. Dalange keliwatan. Dia kan nyanyi ya, Dia nyanyi pokoknya. Matur nuwun. Amit nun sewu, Bu. Loh, kok turah jeblok terus aku sing nemu. Ya wis. Le. Kendangnya urung, kibote urung, gitare urung. Ya. Ayo, Ya. Sirata. Aja cerewet. Iya lo Sirata nah. Iki grup kene. Iki grup sing kene. Sama bikin dange. On. Mas, sampean urung bayar mekar lho Mas. Kon Mas aku. Pajak buat taruh. Sampun diaturaken menika komplit tidak ada cuil sedikit pun. Sedaya request sampun diaturke. Nggih, niki mangke minta foto. Minta foto. J Oh, nggih. Abah Bandi mangke katuran Niki mawon sakniki. Tinggal foto bersama. Di depan ya? Oh, di Iya, depan. Kula tak ngoto foto, jenengan ngoto lagu. Siap. Nggih, dapat nyanyi kula tak foto sangat. ngajeng. Nggih. Betul menapa, Bos? Nggih. Nggih, sebutin lho, Bos, lek luput-luputku lho, Bos. Lah iki sampe jam 1 lho gak apa-apa ngene terus. Oh, lakone piye? Oh, lakone kurang. Gampang lakon singkat kene. Kurang ngono, Bos. Wis aja ngono lho, ra penak. Iki pandemen wayang kathah sanget lho sing rawuh. Pengen ngertos lakone. Oh sampai jam 1 sing ngongkon. Adane, coba, aku maju ke depan Mangga. aja, C. Mayor. Karo C, sing Mayor. jane Aja mangan kowe pokoke. Kok balik ini mangan. Mas Persil, Aku kangen. ada informasi Iya, di mana? Abah Bandi mboten sios foto. Oh, mboten. Ning nambahi sangu. Aku foto ning karo ibu. Kangen karo sliramu. Sawang-sawang fotomu ning dompetku. Aku kangen karo sliramu. Monggo tenan sih, Ibu monggo. Kita foto bareng-bareng di sini nggak apa-apa ya polisi. Buat dokumentasi dari Kabupaten Pasuruan semua. Dari sebelah sini. Monggo. Matur banuwun Pak Bandi. Macange kripik gedang godhong elok citik
edang kotor krasa. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi Mak Jange. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Kok bilih wonten lepat kula di pangapunten Mak Jange. Mak Jange. Yo. Ludurkan ta? Iya lho ludurkan sithik lah. Mak Jange. Loh. Wah yo Aku matur nuwun barek peno Mak Jange. Matur nuwun sanget tak percil. Lapo kok sampai jam 1? Yo gak ngono Mak Jange. Hei, bolo-boloku. aku lagi tumun iki lho. Masuk papat aku gak boleh mundur. Aku ora bakal mundur malah seliramu. Hei. Aku matur nuwun Mak Jange. Kok menawa ana kleru-kleruku Mak Jange. Aku dalem 10 bal. Sing sehat aja loro-loro yo. Iya Mak Jange. Wong loro kok gak bonafit. Wong loro kok demam berdarah. Kowe kok yo roh. Wong apa kira WC-ne karo aku. Hei. Peno sapa? Iki bapake Tasrif. Awake dhewe matur nuwun tapi karo ludrukan. Hei, peno wis matur nuwun. Piye to ngeran aku cah bagus. Aku matur nuwun arek Mak Jange. Mbok, Awakmu wis matur nuwun karo Mak Jange karo Mbak Limbo. Aku ya ngono. anak-anakmu kon matur nuwun sik, Mbok. Anak-anakku sing ayu karo bagus dhewe. Ngono ya. Cak Didi, Cak Didi. Iya, Dik Rini. Pernah digoleki Cak Kercil. Lah lapo Cak Late dipateni. Oh, Ditosok-osok, Om Didi. iya nih. Yo gak paiti. Aku matur suwun barek Rika ya Om wis maringi rejeki karo aku sak kakak-kakakku, sak cacak-cacakku. Podo-podo Rini. Muga-muga awake dhewe mulih teko kene diparingi slamet berkah barokah ya Om. Amin, amin ya robbal alamin. Tanggapane laris. Amin. Salam nang Bapak Rini ya. Matur nuwun. Ayo, Eling-eling sampeyan. yen belajar aku tak tumpakno motor sini. Ya Om. Rada motor ini. Bagus, Gus. Matur suwun Om. Ngene Cak Didi. Silakan. Arep ono sing tak omongke bareng meno. Apa? Matur nuwun. Matur nuwun. En apakah en sini en Cak Didi? Oh, nah, tak kira pe. En saya en perwakilan en dari en Belanda. Iya. En ingin en berterima kasih en bersama. Alor.